Tak dipono sandal begengek ngelet. Kok begengek? Ngono ya sampean kok terima to Beb diarani begengek. Ya biasa. Ah biasanya lonte kok. Pripun Mas Dowo? Iki wonten lumantar WA wong ayu. Nggih. Iki Mas Jebeng pamundutanipun 8:10 munggah jalan dor. Nggih, Tayuban. Tayuban. Pusing sirahe ngobeng aja njaluk ngono kuwi modele ya. Heeh. Iso iki. Ya. Mangke lek saged diaturi ya, Nggih, nek Mas. saged, nek mboten saged tetep semaya. Nah, semaya ya. Pokoknya penting semaya. Semaya. Maka Dok, lajengaken Dok lan-lan. Pacaane sarwa asri jerobak Jasri Tanjung sesarengan kalian Sekar Gumelar Kasih Kuyuk Dini Java Audio Gumilang Entertainment.
nunjukin bareng Mas? dirimu goyang-goyang ngono, Kang Marjo. Piye? Melu goyang. Oh, ora. Pripun Beliaunya Pak? asing digawe, Duk. Nggih. Ya Allah. Bapak sehat nggih, Pak? Sehat. Nggih, jaga kesehatan. Ten mriki atis, Mak. Atis. Ah lagi ning kene sedelo wis kanyeben no, Mas. Ya, butuh kehangatan? Boleh? Iya, boleh. Ah. Boleh, Mas Do. Kita kan sudah lama tidak berjumpa. Iya ya, ning aja nek Iya. kene. Mau bengi aku mbok sampai kok, Mas. Sabar ya. Enggak apa-apa. Aku sabar menantimu, Mas Do. Terima kasih. Iya. Dadosaken mangga. Pacaane sarwa Gumila, Java Saudito. Sore-sore wis ngajak keluar-keluar to, Mas. Wes suwe gak ro Apa keluar-keluarmu Mas? ya. Oh, alah ya. Mas Donald rindu ya. Rindu ya. Mangga Nduk, lajengaken Nduk. Pacaane sarwa Sri Tanjung matur sembah nuwun sedaya tembang mugi-mugi dadosaken rasa suka ing penggalih kunjut.